Wes degake makme apa? Sate-sate ning ndi sate-sate? Wis sate lipas lho. Disotengke Mbak Lipas, Mak. Wis to, Lip? Wis to, ayo kowe milih aku. Nggih. Kae dik le nyo. Dik mo nyo. Nggone klunggone rene. Wis ayo gore klunggone. Wis golek sing jembar. Eh kono kono kae kae apa kae? Lah iki lho ndak padang ku. Wis iki yo serana apa-apa. Enak. Enak apa nih? Ibu nanti. Sabar ya. Sebentar ya. Madep sini ta. Madep sini ya, sik sabar sik dicarekno ibu. Sega apa lontong? Nasi apa lontong? Iku sego. Sego ae. Pino apa pin? Ndang kondo, Mbok. Mbok e apa? Lontong sing gak sale sik pesendung. Mbak Jable apa? Lah kan aku udah mang piro. Lu buyune napa karekane? Mau kena anu wae. Empat. Adane kontang kok sak segala. Oh, kirane sih aku sih. Iya, makai ku langsung pesen tak ae kok. Apa to kok ngono lontong? Kira-kira lontong apa sih? Lontong apa sih lontong? Lontong. Kawan Rin. Kawan. Iya, ben bae sik ngenteni Mbak Damis, guys. Saya banter bae ngomong. Oke, merene musik lu. Anak musik kok ndak sing banter. Beb. Ya Allah, wong loro ki delok adek padu ya rupane. Jejel rene. Jejel rene. Eh aja ngono, satru. Wah. Ya kok delok. Ya Allah, padu rupane ndang padu yo. Nek ke cilik mangan apa rul? Adek wis muodot sak mono gedene. Boyo. Boyo ndang kan. Piye ya? Ambek badame. Heeh, ambek bujune. Kae lho nang kono wong. Heeh. Ro? Kamu beli apa? Walah. Kowe iki gak melok, eh? Ya wis aku tak goleki wong sik ya. Iya, heeh. Sik pemirsa goleki. Iya, Lorenda. Tak tangan, iya, Lorenda. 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 Iya, Loren
ya kira? Oh, so semet. Eh, so semet. Ora kok dilok-dilok kok. Kan Mbak Intan, lesu. Sik yo dilu antri nggih. Kalau kalau wonge mek dhewe sik. Wonge wis lontong. Bu, bu pun lesu jenengan tang paringke. Lah nggih. Mbak Intan. Usus-usus. Mbah, sampean lontong lho, wis tak pesenno lho. Lah nggih. Iki nggih kulupan. Saya mangan kira sapa kengko. Mbak Intan udah berdoa. Ampun. Nggih sam Mbak Saplek. Wes toh ndang toh. Astagfirullahaladzim. Sosis mawon apa campur bakso? Emang asli? Iya. Yeah. Tusuk apa manis? Tusuk tunggal ya munan satu tusuk. Wis mau panganan sapa? Ini. Tusuk pedes. Enggak pedes 5000, sing pedes. Sing pedes gangsal. Sosis, sosis. Bu, amit kula sotengke kalih jenengan Daryen ngoten lho. Nggih. Pun ta kula iki poso niki latihan amit. Nah. Wes tambah. Kilo kies lontongku lu. Lho lontongku. Engko mulai ke pasar Riben lemu gitu. Nggih, Bu. Nggih. Mbak Saplek kok enggak makan? Wis disiki pemirsa. Poso. Poso Ini posone wong ndi? Ndih, posone wong ndi? Iwa emak. Ini bontan. Nino kaki edek. Duduknya saya api ya. Kak coba di tangan, sudah kotoran. Wih, ayo. Mbak pemirsa sarapan tadi di apa? Rasa terbang. Nah, Mbak Lia. Ini pangkling. Pintar-pintar. Ini ya. Ndang Rene sayang. Kene lho apa aku? Mbak ya. Ndang. Ke warene, Bu? Kuwi lho gorengane lho. Iya, wis ketemu Mbak Karya.
Mbak, isu mah kita sama si nyanyi mang lah jean. Buten nih. Ada si nyanyi mang siapa ya Mbak? Ayo lo Bu Yunis inten lo. Nyanyi. Mbak Upi paling. Mbak Upi siapa? Oh Mbak Ising bakul. Wih ya dok. Eh ngambahin dulu. Masa aku ngomong niko kan ningali umbane Mbak Indah yang coklat niku. Terus kula kali mendengarkan yang nyanyi ngoten. Oh. Mbak Ria nyanyi tan kula ngoten. Ngoten. Ya mana ya lho aku. Iya yang tangan nanti Pak. Mbak kamu duduk lagi. Hah? Mendres jadi orang mendres lagi yo. Saya kira mendres bah, dek kayak mendres ekoralen. Biar jadi aku juga antangkling. Kerjain. Oh ni Malang lagi. Ganti Malang. Malang Semarang. Haru panas lu. Haru panas. Panas semua. Semarang. Pin tampani pin weh nang. Eh, kamu itu menolak rezeki dosa lo ya. Ayo Ben, ayo kegi. Kegi. Nang cicipu. Oh, gorengan aja ki lo. Pak Ria ki anake sapa? Anak dulurku lanang. Sapa jenenge? Dikusnan. Ki anak Dikusnan, guys. Eh lagi mau warnai awake panas. Walah Bu Yuni mantap eh gerbokmu gerbokmu itu tanpa tolong tanpa tolong oleh Pak Enim lurus pokoknya mak katemi lah kayak detail detail lah katakan aku gak bisa nyokot ibu apa gemblong ketok ya ya gemblong ketok ya siapa aja nih gerak Mas Anjor gak cok eh bagus bagus rame banget guys. Itu kayak sing ireng niku lho. Apa stilo sing anyar? Stilo dhuwur. Pun dicoba dereng nggih wau. Ada endek. Lha nggih stilo niku. Pun dicoba dereng nggih wau teng niku. Niku 28. Mah murah, mah gak level. Kan wonten tipe nih dua tipe. Kak level ya Bu ya. Ya ya nih sok yang mesti. Jarang banget tuh. Dokar. Aku mau kayak ngun sirgo murah-murah gatel bokongku. Mah. Awas. Wonten tipe kale, Mak. Tak golek motor sing rondo dhuwur, sing paling dhuwur apa, Mak, Pak? ADP. ADP anu Godi di dhuwur. Iki kuwaran. Bokongku nek rondo murah-murah gatel. Kadang kok cangkemku ya melok gatel. Sampun. Nur gak ki bawa motor. Jin gak sampun. Mbak Kamis. Monggo. Sampun. Eh, kalau Mas. Mas. Mas, monggo. Niki ayo. Dak dipangan. Gak boleh menolak. Melok mahan ya. Sampun. Oh, itu sampun. Minggu-minggu ada narik bereng bank titel sih buat tarik sopor. Sopor bakal kena sih diutang. Bakal direwangi nyata pengirin lo kena utang aja. Itu cek lo kertas. Kamu udah sama aja, datang ya. Sampun. Mbak Wonke utang lho, Mbak. Sakit ta. Boleh, Mbak. Aku Bu Yuni kan. Oh.
Besane dak. Besane dame sak utang. Dirungokno wong lho, Sin. Aku wis ketipane wong utang omah. Yen kae sekali utang. Nek utang niku hadiah lagi wong anak terjamin. Tapi nek utang tuh hadiah jalan-jalan teng luar negeri ngono lho, Mang tak kira. Syukur. Mbak Mbak tak kira nek utang terus aja jalan-jalan ke luar negeri Mbak. Selalu ya Mbak. Bakul montor. Bakul montor hubung-hubungan. Montor Pak Rembo. Aku kopi karo banyu. Kasih dia Pak Seso nek nek 14 juta panganan kok murah-murah. Wong aku ki njaluk 50 juta kok. Kok terima 14 juta panganan lontong kok 14 juta, Mam. Banyune piro, Bu? Pak piro? Banyune kok iki? Amit. Juga gentar gak mangan awan. Saya mangan setengah awan kok. Gue mah cantik makanannya gak kayak gitu le damis, le gak level. Gue makannya spaghetti, hamburger. Sok yo lek gitu yo, sok lek we. Apa kira gendar, Bang? Di sini tinggal hari Minggu kok sudah sore dodol para apa, Bang? Selama Ramadan baru libur. Biasanya berbodo bukare nanti tapi betul tapi dicoba tidak ada yang kasih loh karena di sana sudah banyak makanan. Aja makan mie ya. Apa? Proses. Ya. Enak mau. Saplak. Iya dari singkong lah. Apa? Jembleng. Matanya tiga bulan lo nggak kamar. Jembleng bukan jembut. Nah ini mantri. Iya dari kami. Iya pedang.